Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, hadrotal muhtaromin, para alim, para ulama, para sepuh, sohobini sepuh, bapak ibu ingkang sami rawuh, jamaah jihad pagi, pengajian ahad pagi yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, marilah kita panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan rahmat taufik hidayah di pagi hari ini bisa pengajian rutin jihad pagi dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma yakulu ar-rajulu idza ata ahlahu. Babu ma utawi iki iku nerangno barang yakulu kang ngucap sapa ar-rajulu wong lanang idza ata nalikane nekani sapa ar-rajul ahlahu ing bojo wadone rajul. Bab menerangkan apa yang harus diucapkan, apa yang harus dibaca ketika seorang laki-laki mau menjima istrinya. Jadi apa ngatemno Quran dhisik maca Yasin sak tutuke terus istighosah mungkin makin temrikin apa ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Sa'ad ibnu Hafsin haddatsana Syaiban an Mansurin an Salimin ibni Abil Ja'di an Quraibin an ibni Abbasin cinarita saking ibni Abbas qala ngendika sapa ibni Abbas qala ngendika sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amma eling-eling lau anna ahadahum lamuno setuhune salah sijine kaum yakulu ngucap sapa ahad hina yakti nalikane nekani sapa ahad ahlahu ing bojo wadone ahad ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana ma razaqtana.
Bismillahi lawan nyebut asmane Allah. Allahumma ya Allah, janib mugi sampean nyingkrihaken ni ing ingsun asyaitana ing setan. Wa janib lan mugi nyingkrihaken tuan asyaitana ing setan ma ing anak to barang rozakta kang paring rezeki tuan na ing kita. Suma kudira nuli den takdiraken apa bainahuma antarane wong loro fi zalika ing dalem mengkono-mengkono jima au kudia utawa den putusaken. Den putusaken qada berarti putusan Allah. Apa waladun anak lam yadurra mongko ora mudoroti, lam yadurro mongko ora mudoroti hu ing walad sapa syaitonun setan abadan ing dalem selawase. Bismillahirrahmanirrahim. Bab menerangkan tentang doa yang mau di, yang dibaca ketika mau menjimak istri. Diceritakan di sini dari Ibni Abbas. Beliau berkata, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa seandainya seseorang berdoa ketika mau menjimak istrinya, doanya bismillahi Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana ma razaqtana. Niku dongane. Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana ma razaqtana. Mbun apal ya? Nggih, mbun kawak-kawak niki. Mbun apal. Sing mboten apal nggih bismillahirrahmanirrahim mboten mawon, mbun. Nggih. Untuk dongani numpak kapal bismillahirrahmanirrahim wa mursaha tapi menurut hadis niki dongane nggih mboten napa niku dawa-dawa mboten dawa-dawa kadang-kadang ono penceramah sing nerangno ya nek sak durunge jimak ya ngetamno Quran sik Yasin ping 3 istighosah ya gak sida kalian gak sida. Nggih, nggih mboten apa-apa sae mawon. Cuma Kanjeng Nabi ngenengi petunjuk ringkes singkat padat jelas ngene. Napa dongane ngene iki Allahumma jannibni syaitan wa jannibi syaitana ma razaqtana. Apal nggih Bu? Nggih, sing lanang ya maca, sing wedok ya maca nggih. Nek sing lanang gak maca, sing wedok ngelingno. Loh, kok moro-moro nang dhuwur ae Mas, wis maca napa durung? Wah, lali Dik, ayo diwaca. Ayo diwaca lagi nih. Dungane pendek mawon. Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana ma razaqtana. Ya Allah, sampean sing kreno setan. Ini janib itu artinya pinggirno, singkrihno. Sampean singkrihno setan. Nah, lan sampean singkrihno setan menawi dadi anak. Nah, ngoten. Sebab panjene setan itu melok ae. Setan itu melok, melok ae, nggih. Melok ae. Lah, ya iku ya wis oleh izine pangeran, soalnya Pangeran dawuh nang kene setan wa syarikhum fil amwali wal aulad. Setan wis gak apa-apa kon njene kepin gudho-gudhon anak Adam. Nah, termasuk gembulono ing dalem hartanya dan juga anak-anaknya. Nggih. Wa syarikhum fil amwali wal aulad fil amwal nggih kadang-kadang nek wong mangan gak maca bismillah setane melok mangan ngene gembuli nggih joini wong ngombe gak maca bismillah setane melok
ngombe enjoy ini. Begitu juga jima. Nah, gak maca bismillah, setane melok gembuli nggih. Lah dongane niki, Allahumma jannib nisyaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Lah tentu iki diterangkan nuli seandainya ditakdirkan atau diputuskan dia punya anak, seandainya ditakdirkan punya anak dari perkumpulan itu, maka anaknya tidak mudah digoda oleh setan. Anake gak gampang kalah karo setan. Nggih. Kadang-kadang kula sampeyan kok anake nomwakal ya. Ibune muring-muring, wancine anake setan ngono. Kadang-kadang ibune muring-muring muni ngoten. Oh, berarti bapakne biyen engko gak maca donga berarti. Nggih, Bu. Bu, mbun muni sing elek-elek ten juga nggih, Bu. Muni sing apik ae, ya. Muni sing apik. Anake kok jauhan dhuwit. Oh, ya nak tak dongakno dadi menteri keuangan ngono. Anake kok nggudho ae. Oh, ya nak tak dongakno dadi gubernur. Tak dongakno dadi presiden. Wah, anjene calon presiden iki rada nakal ya. Dongane. Dadi kula sampean lek kadhimu jimak bojo ndonga niki, insyaallah setane nyingkrih. Lan lek dadi yuga anake gak gampang dikalahno kalih setan. Lampun napa sedaya to? Nggih, alhamdulillah. Sing dereng apal nggih sampeyan apal nom. Babul walimatu utawi iki iku nerangno walima, al walimatu utawi walima iku hakun hak. Wa qala lan ngendika sapa Abdurrahman ibnu Aufin qala ngendika limar ingsun sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aulim gaweo walimah siro walau bisatin senajan kelawan wedhus siji. Jadi walima, al walima tu hakun, walima ten beriki lek hakun itu biasanya wajib. Tapi kalau saya kan boten mutusaken wajib sunnah, sing mutus niku mujtahid. Nggih, ulama ngoten. Ulama mengatakan membuat walima itu sunnah, disunnahkan kalau orang menikah itu membuat walima, karena syariat menikah itu diiklankan, diumumno, ngoten. Mboten meneng-menengan, rabi meneng-menengan, mboten ngoten. Rabi niku kudu di paling mboten tonggo teparo. Walima pun manganan walima, mboten harus ngundang penceramah, mboten harus gede-gedean, mboten. Omane saiki. Saiki iki gak oleh gawe walima gede-gedean. Nggih, kula wingi ten Pasuruan ditunggu polisine. Si mburine panggung polisi nunggu, masyaallah. Kaule suwe-suwe, wonge kaule akeh. Cuma sing penting ten mriki diiklankan, diumumkan paling boten tangga teparu roh, oh iku wis rabi, saiki wis sah dadi suami istri pun boten dadi fitnah maneh ngoten. Lah boten diumumno, lho, durung dirapi kok wis balik-balik digowah-gowo ae. Lah ngoten. Tanggane iki sing roh iki ngale. Wah, durung dirapi kok balik-balik digowah-gowo ae. Lho, saiki malah turu bareng-bareng. Kapan rabine? Lho, kan dadi fitnah. Nah, mangkane walimah niki disyariatkan supaya pernikahan niku diketahui oleh orang banyak. Oh, masih digowa-gowa, masih nginep nggih kono, masih turu bareng ora ana wong aru-aru, soale pun sah dadi suami istri, wis dirabi. Oh, ngono.
Haddatsana Yahya ibnu Bukair qala haddatsani Al-Laitsu an Ukailin an ibni Shihabin qala akhbaroni Anas ibnu Malikin radhiyallahu anhu annahu setune Anas iku kana ana sapa Anas iku ibna isri sinina anak umur 10 tahun Magdama Rasulillahi ing dalem tumekane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Madinata ing kutha Madinah. Bakana mongko ana sapa ummahati pira-pira ibu ingsun iku yuwazibna. Iku yuwazibna netepaken utawa majibaken sapa ummahati ni ing ingsun ala khidmatin nabi ing atase ngladeni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakodam tu mongko ngeladeni sopo ingsun hu ing Kanjeng Nabi asyro sinina ing dalem 10 tahun. Watu fialan sedo sopo an Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ana hale utawi ingsun iku ibnu isrina sanatan anak lanang umur 20 tahun. Fakuntu mongko ana sapa ingsun iku aklamu luwih weruh, aklaman nasi luwih weruhe menungsa, bisa nil hijabi kelawan perkorone hijab. Hina unzila nalikane den turunaken apa hijab. Wa kana lan ana iku awalama kawitane barang unzila kang den turunaken fi mabnata Rasulillah ing dalem rumah tanggane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Zainab kelawan Zainab binti Jahsin. Asbaha isu-isuan sapa annabiyu untuk asbaha dadi sapa annabiyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biha kelawan Zainab arusan dadi manten iku arusan dadi manten. Padha mongko ngundang sapa Kanjeng Nabi al-qauma ing kaum fa asabu mongko mekenani sapa kaum minat ta'ami saking panganan. Sumahara junuli metu sapa kaum wa baqiyalan tetep sapa rohtun sak rombongan minhum saking kaum indan nabi ana sandinge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'atalu mongkon dawa'aken sopo kaum al-muksa ing meneng. Fa'koma mongkon ngadek sopo an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wakhoro jalan metu sopo Kanjeng Nabi. Wakhoro tulan metu sopo ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi. Likai yakhruju supaya metu sopo kaum. Famasya mongko lumaku sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa masyaitu lan lumaku sapa ingsun hatta jaa engko tumeka sapa nabi atabata hujrati Aisyata ing lawang kamare Siti Aisyah ing lawang kamare Siti Aisyah. Sumadzana nuli nyono sapa Kanjeng Nabi annahum ing setune kaum iku kot kharaju. Kharaju teman-teman wis metu sapa kaum. Faraja mongko bali sapa Nabi waraja tulan bali sapa ingsun mahu sertane Kanjeng Nabi. Hatta idza dakhala nalikane henggo nalikane mlebu sapa Kanjeng Nabi ala Zainab ing atase Zainab. Fa'idan nalikane dakhala hum utawi kaum iku julusun pira-pira lungguh lam yakumu durung adek sapa kaum. Dadi sing cerita niki jenenge Anas bin Malik, kaya ceritane sing wingi nika. Nggih. Anas bin Malik niku umur 10 tahun waktu Kanjeng Nabi dugi dateng Madinah Al Munawwarah. Awal namanya Yasrib, ya, kota durung kota ya Yasrib ngoten mawon. Nah, terus teko Kanjeng Nabi diarani Madinatur Rasul atau Madinah Al Munawwarah. Pada waktu itu
Anas umur 10 tahun. Niki kaya wingi. Dadi kuwabe wong-wong iku rumangsa aku berhak jamu Nabi. Mending sobesing suge-suge. Aku kudusan jamu Nabi. Tenggriya kula mawon ya Rasulullah. Tenggriya kula mawon kuwabe ngoten. Nah sing ibune Anas niki rumangsa aku hormat Nabi kelawan apa ya. Gak nduwe apa-apa. Tapi kepingin hormat nang Rasulullah. Akhire yugane nggih dipasrahaken Kanjeng Nabi supaya ngawula ten Kanjeng Nabi. Dadi ten mriki kata-katane fakana ummahati yuadzibnani ala khidmatin Nabi. Nas awakmu ngawula nang Kanjeng Nabi. Nggih. Terus ten mriki diceritakno ngawula ten Kanjeng Nabi, ngeladeni Kanjeng Nabi selama 10 tahun. Nabi wafat, Anas umur 20 tahun. Nah, Anas bercerita tentang perkara ayat hijab. Ayat hijab. Nah, sing kula critakaken kala wingi. Jadi ayat hijab diturunkan pada waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi kemanten dengan Zainab binti Jahsin. Zainab binti Jahsin. Nah, jadi niki enten ceritane Kanjeng Nabi damel walimah. Damel walimah. Jadi walimahnya itu nopo luar biasa, banyak yang diundang sehingga melebu 10-10 kaya wingi niko ya. Terus ternyata ono sing gak langsung mulai, ono sing lunggu-lunggu lam yakumu. Terus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya wong-wong undang mulai ditinggal dhisik. Ditinggal kemudian sehingga hatta ja'a atabata hujrati Aisyah. Teko nanggene lawang kamare Siti Aisyah. Kemudian menyangka orang-orang sudah pulang, balik nang omahe Zainab malih. Nah, ternyata kasih wonten tiyang lunggu-lunggu ten riku. Faraja'a mongko bali sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waraja'tu lan bali sapa ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi. Bali mana Nabi? Medal malih. Hatta idza balagha abata hujrati Aisyah. Hingga nalikane tumeka lawange kamare Siti Aisyah. Maneh. Wa dhanna annahum kharaju. Nah, lan nyongko sapa Kanjeng Nabi ana mestune kumku kharaju teman-teman wis metu. Faraja mongko bali sapa Nabi waraja tulan bali sapa ingsun mau setane Nabi. Fa idza hum qad kharaju. Mongko nalikane raja'ah hum utawi kaum iku kot kharaju teman-teman wis metu kabeh sapa kaum. Dadi balik mana nang hujrae Aisyah terus balik mana nang kene griyane Zainab ternyata orang-orang sudah pulang semua. Mulai wis fadoro bamongkon dadeaken sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baini ing dalam antarane ingsun yani Anas wa bainaulan ing dalam antarane Nabi bisatri robi sitri kelawan selambu. Terus akhirnya selambune ditutup pun wa unzilalan den turunaken apa al hijabu ayat hijab. Ayat hijab, ayat hijab surat Al-Ahzab ayat 53 diturun surat Al-Ahzab ayat 53 wingi sing kula waca niku lho ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong akeh la takhulu buyutan nabiyyi aja mlebu omahe nabi illa ayyudana niki ayate kecuali oleh izin illa ayyudana lakum illa ta'amin ghoiro nadhirina inahu maring panganan kelawan orang ngenteni matenge walakin idza du'itum fadkhulu tetapi nek awakmu diundang mlebu wa idza ta'amtum nalikane wis
diparingi nedo wis maring fantasiru ya buyaro wala mustaknisina li hadisin lan ojo seneng-senengan omong yakni jagongan suwe-suwe inna dhalikum kana yu'din nabiya krono setune jagongan suwe-suwe ismari walima niku ngelarani kanjeng nabi bayas tahyi minkum monggo kanjeng nabi niku wirang kate ngusir isin rek dan nyingkriyo rek ismari mangan kok terus jagongan dek kene lah aku kapan melebune ngeten niku kanjeng nabi wirang menengai tapi ditinggal sih. Wallahu la yastahyi minal haq, tetapi Allah tidak malu terhadap perkara yang benar. Allah menurunkan ayat. Terusannya ayat, ini terusan surat Al-Ahzab ayat 53 diarani ayat hijab, ya. Mboten hijabnya itu mboten ayat hijab. Wa idza sa'altumuhunna niku lho. Lan nalikane awakmu njaluk utawa takon nanggene azwajun nabi, nanggene bunyai-bunyai garwane nabi, mataan ing bondo, tanya atau minta sesuatu, fas'aluhunna min wara'i hijab. Maka tanyalah, maka mintalah dari balik hijab. Jadi hijab itu artinya apa? Satir. Kelambu. Jadi hijab itu artinya satir utawa kelambu. Dalek kudung sing di para nomen isor ini jenis jilbab. Sing menurut jilbab. Dalek sing ini kayak beripati itu jenenge nikob. Jenenge nikob. Nah hijab niku awal mulanya ini adalah masalah satir atau kelambu atau selambu. Nah pak misalnya ada masalah, apakah wajah wajib ditutup atau tidak? Ya, ini ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan wajib karena aurat wanita adalah seluruh tubuh, ada yang mengatakan begitu. Ada yang mengatakan selain wajah dan telapak tangan, karena itu memang dibutuhkan untuk dibuka. Selain telapak tangan, termasuk Ibnu Hajar, barang ini ngarani mboten wajib ditutup wajah dan telapak tangan, karena memang butuh untuk dibuka. Nah, pendiki sing diceritakno ayat hijab maksudnya selambu. Wa idza sa'altumuhunna nek awakmu takon utawa njaluk mataan bondo nanggene sinten azwajun nabi le omong-omongan karo bojone nabi utawa perlu karo bojone nabi fas'aluhunna min wara'i hijab. Ngoten. Maka mintalah omong-omongono dari balik hijab atau selambu. Nggih. Zalika adharu lakulubikum, yang demikian itu lebih suci bagi hatimu wa kulubihinna, dan hatinya para istrinya nabi. Wa makana lakum antu'du Rasulullah. Nggih. Sebab menungso niku ya ana sing apik, ana sing nggih kadang-kadang niku kurang ajar nggih wonten ngoten nggih. Sing api omong-omong karo wong wedok nggih mboten patek didelok ya mbiro ningkluk ngene. Mulane dikengken dikei islambu nggih. Dikengken azwajun nabi enggak oleh ngelarani nabi nggih. Wala antangkihu azwajahu, dan juga tidak boleh menikahi istrinya nabi min ba'dihi abadan, setelah nabi wafat. Ini mulanya ini dilarang oleh Allah. Jadi rondo-rondo ini kanjeng nabi yang telah ditinggal nabi, kalau lihat di nabi wong liya ini ayatnya kan lho. Mulanya Siti Aisyah walaupun umurnya masih 18 ditinggal Rasulullah SAW mboten nikah malih, anjene kali Gusti Allah mboten angsal.
Inna dalika kana inda wahi azima. Niki jenenge napa? Ayat hijab surat Al-Ahzab ayat 53. Babul walimah diutawi iki iku bab nerangno walimah walau bisatin senajan kelawan wedhus siji. Dadi artine satin niku wedhus. Ning kene dadine sate. Haddatsana Aliun, haddatsana Sofyan, qala haddatsani Humaidun annahu setune Humaid iku sami akru sapa Humaid Anasan ing Anas radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Anas saala takon sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas malih perawinya. Si Anas ini merupakan orang yang merawikan hadis lebih dari 1000. Ini 2000 lebih. Banyak ya Abu Hurairah, terus mantun ngoten Siti Aisyah, terus mantun ngoten Anas bin Malik. Ini orang yang paling banyak merawikan hadis. Salah takon sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ing Abdurrahman bin Auf wa tazawwaja lan rabi sapa Abdurrahman imra'atan ing wong wadon minal ansori saking ansor kampiro astakta paring mahar sira ha ing imra'ah. Anas menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Abdurrahman. Abdurrahman, iku ana kuning-kuning icake lengo wangi. Ana apa? Kula mantun rabi kanjeng Nabi. Kula rabi kali tiyang Anshar. Piro mahare? Kam astaqtaha? Piro kok kei mahar? Kala ngendika sapa Abdurrahman waznan nawatin nggih sak bobote sak on mindahabin saking emas. Kula paringi mahar sak on emas. Anjene Abdurrahman niku sugih. Termasuk nggih sahabat sing terkenal sugiye, ngoten. Terkenal sugiye. An Humaidin lan saking Humaid sami tukrumu sabangsun Anasan ing Anas nggih. Anas malih cerita. Kala ngendika sapa Anas lama kodimu nalikane teka sapa kaum Al-Madinata ing Madinah. Nazala temurun atau manggon sapa Al-Muhajiruna wong Muhajir, Muhajirin alal Ansori ing atase wong Ansor. Fana zalamu engko manggon sapa Abdurrahman Abdurrahman bin Auf ala Sa'ad ibni Rabi ing atase Sa'ad bin Rabi. Faqala mongko ngendika sapa Sa'ad ukosimu bagi sapa ingsun ka ing sira mali ing bondo ingsun wa angzilu lan ngrabekaken sapa ingsun laka maring sira an ihda imraati ing salah sijine bojo ingsun. Qala ngendika sapa Abdurrahman barakallahu laka fi ahlika wa malika. Barokamu komukom barokai sopo Allah Allah laka maring sirofi ahlika ing dalem bojo iro wa malika lan bondo iro. Anas cerita malih bilih bingen pada waktu peristiwa hijrah tiang Muhajirin niki ditolong kali tiang Ansor, ditampung kali tiang Ansor oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipersaudarakan orang Muhajir satu dengan orang Ansor satu, termasuk yang dipersaudarakan namanya Abdurrahman. Abdurrahman waktu itu belum punya apa-apa karena napa bondone ditinggal ten Mekah, tapi wonge jiwane wis sugih. Ya, sing paling penting niki ya. Jiwane pun sugih. Nggih. Nah, Anas, iku Anas. Sinten wae Abdurrahman dipersaudarakan dengan Sa'ad bin Rabi. Sa'ad bin Rabi sugih. Bondone kathah, bojone
kathah. Jari Sa'ad bin Rabi, Abdurrahman, awakmu kene ae. Pilihin Tegal sama aku sing di sing seneng awakmu. Istakei wis gampang wis ngene. Nah, awakmu ya sakno nek kene dhewean butuh bojo. Bojoku akeh, pilihin lho. Sampai sakmono ae. Engko awakmu tak rabekno salah sijine bojoku. Lho masyaallah, sampai koyo ngoten. Ya napa jawabe Abdurrahman nggih. Nggih suwun ngoten ta sono mboten Abdurrahman. Wis aja ngono cak ngono jaren. Muga-muga barokah bondo sampean, barokah bojo sampean. Tunjukkan aku jalan ke pasar. Ngono. Wis ndi pasare. Aku wis biasa nang pasar lho ngono. Niki jiwane so soge. Mangkane mari ngono soge temen nggih. Nek kula sampean kan mboten jiwae rada miskin. Ana pembagian beras, ana pembagian BLT, jek kudu melok ae. Lek gak melok takon, aku kok gak. Ngene wae. Mboten kaya Abdurrahman, Abdurrahman iku wis gak wis aku tak nyambut gawe dhewe. Nggih, masyaallah aku tak nyambut gawe dhewe. Nggih. Tunjukkan saja jalan ke pasar pun di pasare. Fa kharaja monggo metu sapa Abdurrahman ila suqi maring pasar. Fa ba'a monggo dodol. Was sapa Abdurrahman was tarolan tuku yani dol tinuku dagang. Fa asoba monggo mekenani sapa Abdurrahman sayan ing suwiji-wiji min akitin saking susu. Jadi akid artinya al-muntajat minal laban, produk dari susu. Wasamnin lan minyak samin atau keju atau mentega. Jadi beliau kemudian berdagang. Nah, kemudian menjadi saudagar yang kaya karena kaya dulu hatinya. Sing paling penting itu kaya hati ini kita jane. Jadi kalau hatinya kaya, insya Allah orangnya juga akan kaya. Fa tazawwaja mongko rabi sapa Abdurrahman faqala mongko ngendika sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aulim gawe walimah walau bisatin senajan kelawan wedhus siji. Buatlah walimah. Makanya tadi dia mengatakan wajib. Buatlah walimah. Nah, supaya apa? Supaya uang roh leiku wis sah dadi bojone. Jemboten dadekno fitnah male. Makanya di sini disyariatkan kalau orang yang menikah membuat walimah. Bukan mewahnya atau meriahnya, yang penting orang tahu. Mbuh ngundang tonggone, sak RT, mbuh ngundang sak pokoknya sing penting iklan, pengumuman. Nah, anakku iki wis rabi karo iko. Ah, pun tenang bon ngoten niku pun enak bon. Niki syariatnya Islam tuh begitu, mboten meneng-menengan ae dirasani wong nem. Nggih. Aulim walau bisatin. Haddatsana Sulaiman ibnu Harbin haddatsana Hammad an Sabit an Anasin qala. Ngendika sapa Anas? Anas Malik niki. Ma ulama ora gawe walimah sapa annabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala syai'in ing atase siji-siji min nisa'i sing pira-pira garwane nabi ma ulama kaya olehe gawe walimah ala Zainab ing atase Zainab ulama gawe walimah sapa nabi bisatin kelawan mbele wedhus. Diceritakan di sini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya itu kata Anas begini ma'aulama an-nabiyu nabi tidak membuat walimah
sebagaimana walimah terhadap Zainab, yakni walimah terhadap Zainab ini lebih meriah, lebih mewah daripada istri-istri yang lain. Yang kemarin diceritakan sampai mengundang, kata Ibnu Katsir, 300 orang. Pun lumayan nih, ya. Nah, ini termasuk meriah, pun termasuk meriah. Ya, Anas menceritakan, qala Rasulullah Anas berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah membuat walimah di antara istri-istrinya sebagaimana membuat walimah terhadap Zainab. Nah, beliau membuat walimah dengan menyembelih kambing. Jadi beliau wedhus. Bahkan ana sing sederhana. Sing paling sederhana tembe iki diceritakno hanya adang niku mek rong mut iku 1,5 kilo. 1,5 kilo. Jadi sak mut niku 7,5 on. Jadi ada perbedaan pendapat. Ini menurut al-fiqih al-islami Syekh Az-Zuhaili ini 675 gram sakmut. Jadi nek zakat petang mut kan, petang mut iku 2 kilo pitung on. Tapi nggih, tapi beberapa tahun yang lalu ini rombongan haji dari Indonesia, terutama yang dipimpin oleh MUI, itu diberi hadiah oleh orang Saudi. Diberi hadiah ukuran mut zaman Rasulullah. Jadi timbangan atau takaran mut zaman Rasulullah itu si ono nanti saat ini. Ini ku tiga iloro, saking kuningan. Ternyata setelah diukur, satu mutnya itu 7,5 gram. Yakni on ya. Lah niki lek zakat fitrah, lek manut niku kan petang mut. Berarti 3 kilo. Berarti 3 kilo. Ngoten. Dadi niki kan menjadi perbedaan pendapat para ulama. Ono sing rong kilo setengah, ono sing rong kilo petung on, ono sing 3 kilo. Tapi kalau menurut ukuran yang diterima barusan dari Saudi, iki lo biyen mut atau ukuran zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata setelah diayahi, sak mute iku petung on setengah. Jadi kalau zakat itu satu sok sama dengan 4 mut, ya. Pitung on setengah ping papat, jadi 3 kilo. Ya. Nah, lek kula cenderung melok sing hati-hati ngeten iki, ya. Wong nambahi titik ayo, nggih. Nggih, Bu. Pak, nek zakat 3 kilo, mun 2,5 kilo. Timbangane kurang angur turah, mau nambahi titik ayo. Lah, Rasul itu pernah walimah adang namung 1,5 kilo rong mut. Ya napa? Sederhana, nggih, sederhana. Berarti cara kula sampeyan niku sak tumpeng. Tumpeng sitok ya. Adang 1,5 kilo lah tumpeng sitok nggih, Bung ya. Nggih. Kirang jan. Pinten? Gangsal kilo sak tumpeng niku. Gangsal kilo sak. Rasulullah pernah membuat walimah bimuddaini, hanya 2 mut, yakni 1,5 kilo. Jadi namun sekidik. Tapi sing penting walimae. Nggih, perkara meriah, mewah iku nomor 2. Sing penting gawe walimae. Nggih. Bundi wawun. Nah, haddatsana Musaddad, haddatsana Abdul Waris an Syu'aib an Anasin an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'taqa Sofiyata
merdekaaken Sofia ta ing Sofia wa tazawwaj jalan ngrabi sapa Kanjeng Nabi ha ing Sofia wa ja'ala lan dadekno sapa Kanjeng Nabi itqoha ing pamerdekane Sofia sedakoha ing mahari Sofia wa aulamalan gawali masopo Kanjeng Nabi alaiha ing atase Sofia dihaisin kelawan panganan hais. Haisah itu makanan dari kurma, kemudian akir tadi dari susu dan dari keju. Haisah. Jadi Rasulullah menikahi Sofia, maharnya adalah merdekanya Sofia. Jadi Sofia karena noponiku kalah perang kelompoknya Yahudi noponiku Bani Nadir noponiku itu kalah perang ya, akhirnya menjadi tawanan oleh Rasulullah dimerdekakan. Merdekanya itu menjadi maharnya dan beliau buat walimah dengan Haisah. Haddatsana Malik ibnu Ismail haddatsana Zuhair an Bayan qala sami'tu krungu sapa ingsun Anasan ing Anas yaqulu ngendika sapa Anas bana bangun rumah tangga sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin kelawan wong wadon fa arsala mongko ngutus sapa Kanjeng Nabi ne ingsun pada autu mongko ngundang sapa ingsun rijalan ing pira-pira wong lanang ila ta'ami maring panganan. Anas berkata lagi, Rasul sallallahu alaihi wasallam menikah, membangun rumah tangga dengan seorang perempuan. Dan mriki dinakirohno, ya ini nggih kala wingi niku enggak kali Zainab. Jadi Rasulullah mengutus aku untuk mengundang orang kepada maka makanan namanya wali walimah. Babuman utawi iki iku bab nerangno wong ulama kang gawe walimah sapa man ala ba'di nisaihi ing atase sebagiane pira-pira wadone to garwane man aksara kelawan luwe akeh min ba'din saking sebagian. Bab menerangkan orang yang menikah atau membuat walimah nggih sebagian lebih meriah atau lebih mewah daripada yang lain. Dan mriki ternyata mboten napa-napa. Artinya mungkin orang bilang ndak adil iku. Nah. Sing sijine kok ditanggapno wayang, sing sijine mboten ditanggapno napa-napa. Lah sing bojo sing iku ngono. Iku walimae misale ya. Nanggap elektron, sehingga kau nanggap orkes temenan, misalnya, kau adil gitu, lo, ojo meningono, iki Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga membuat walimah sebagian, ya, lebih meriah daripada sebagian yang lain. Boten nopo-nopo artinya melihat situasi dan kondisi. Dan kalau wong lanang mulai situasi kondisi duwe akeh nggih. Blonjone kata nggih Bu, nek ganti duwe blas kadang-kadang ya tambah disentak ya sing wedok. Ya apa sih Pak, men. Jadi niku mboten napa-napa. Termasuk ten mriki gawe walimah sederhana. Babu man aulama bi aqalla min satin. Wong kang gawe walimah kelawan luwe setitik timbangane wedhus. Jadi enggak ada yang beli wedhus. Gimana ni ku mau tak? Misalnya adang 1.5 kilo mari uno kulup. Kam beli wedhus tiba yang beli PT. Mboten nopo, nopo. Sing penting enten walimae, jadi ngundang tonggo teparo, cek semerap bahwa pernikahan ini sudah sah, sah menurut agama, sah menurut pemerintah. Nggih, lek sah menurut pemerintah ya ngundang penghulu daftar ten kene KUA. Nggih, mantun ngoten mangke
pengulune dugi, nggih. Nggih. Terus kadang-kadang ya dibaleni nikah maneh, kadang-kadang mboten niku. Wis wingi mari dinikah no Pak Yaine. Saiki gak usah nikah maneh. Mboten napa-napa, nggih. Nggih mboten napa-napa. Dadi wis gak usah nikah maneh gak apa-apa. Krana ana pendapat, lek dinikahno maneh iku pondok iku batalno sing pertama. Ana pendapat ngono. Nah, jadi ana sing pendapat gak iku mek nguwatno tok krana ndek ngarepe penghulu kudu aturan pemerintah kan ngoten niku. Penghulu menyaksikan pernikahan. Tapi alhamdulillah kula wingi ten griya niku penghulune nyadari yen niki pun dinikahno kalih Pak Yaine ngoten. Oh nggih pun lek ngoten sakniki karek dongane mawon dari ngoten. Didongani marang tanda tangan mantun pun. Nggih mboten napa-napa. Dadi cara dinikahno maneh nggih mboten napa-napa, melok pendapat iku mboten batalno niku nguwatno sing pertama. Mboten batalno, mboten napa-napa. Gak dinikahno maneh misale wis dinikahno kiyaine nggih mboten napa-napa soalé wis sah. Sah menurut agama pemerintah kemudian mencatat sah pernikahannya ngoten lho nggih Bu paham nggih Pak mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah enten kirang luwih nyuwun ngapunten wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة.